Ada apa, Pak Bupati, vs Ningomi, vs Happy Asmara? Ingkang kawula hormati Mas Bupati Tuban, Bapak Aditya Halindra Farizki, Mas Lindra. Meski aku tak secantik Mbak Happy Asmara, tapi cintaku seluas samudra. Nami kuburan ini ku Zabing, berarti komunitas calon orang meninggal. Lha nggih to nggih. Kula jenengan lak pasti mati to nggih. Apa maneh sing nyandan-nyandan tambah cepet matine. Mboten sedaya pasti mati nggih Bu nggih. Cuman biasanya sing mati dhisik niku sing lemu-lemu. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Agus Muhdor selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Islah. Ingkang kawula hormati Kiai Haji Nawawi selaku sesepuh komunitas orang-orang meninggal. Sesepuh calon orang meninggal. Sedaya ingkang tumut hadir temriki, para muslimin muslimat, mukminin mukminat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat, sing dereng rabi, sing durung sunat. Mas Lindra sampun sunat nggih. Para santriwan santriwati, jombloan jomblowati, rondo dudo mugi-mugi nang cepet rabi, sing tua-tua mugi-mugi nang cepet munggah kaji. Alhamdulillah. Saderengipun monggo kula njenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalu niki kula njenengan saged nderekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin amin ya robbal alamin. Insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Ngaji dalu alhamdulillah, ngaji sampai jam 3 temenan tah oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh salatullah salamullah rasulillah salatullah salamullah